adanya ada bubur yang miliknya Bariro. Nabi itu kan bisa dalam dua, yang lanang Anas, yang putri Bariro. Mulane biasa mawon ora usah sok suci. Nabi pun bisa dalam putri Bariro, sing lanang Anas. Ketika Nabi mau dahar diingatkan sama Sayyidah Aisyah, innaha li Bariro wa hiya laha shadaqah. Ini untuk Bariro, dan orang Ansor kemarin memberi dia atas nama saudara. Karena Bariro itu cah dalam, terus kadang Ansor sakit cah dalam Nabi dikasih. Ya sama lah seperti saya, misalnya kadang-kadang menghormati cah dalamnya Mbak Mun karena singit mai guru saya. Saya mulai dulu di pondok itu sering hormat sama anak dalam sampai sekarang, karena dulu yang kangelan Yai yang ngajar saya bahkan tak privat. Sekarang jadi kiai di mana-mana itu sebagian cah dalam itu dulu tak privat tiap jam 12 malam, karena kalau pagi ngurusi tamu. Tamunya beliau kan banyak, nggak sempat ngaji. Itu tak ulang saya. Jadi saya sahabat ya gitu, kalau sama cah dalam udah sering ngasih. Tapi apa jawabannya Nabi? Hiyalah sedekah walana hadiah. Serapopo tak pangan. Pikirannya sahabat ngekei Bariro mesti sedekah. Mosok ngekei aku niate sedekah. Padahal Nabi halal haram makan sedekah. Nabi hanya halal makan hadiah. Tapi kata Nabi enak saja. Hiyalah sedekah walana hadiah. Ketika sahabat perasaan memberikan Bariro, tentu niatnya sedekah. Tapi kalau saja tahu yang makan saya atau yang dikasih saya, tentu mereka membahasakan hadiah. Ya itu tadi ulima ridho ya gak apa-apa. Bariro ya pasti ridho, yang memberi juga pasti ridho. Kalau ndak jadi yo kan yo misalnya Ruhin yo gedeng tenan, misalnya Ruhin yo gawe teh aku, bariku Ruhin yang jeding. Supaya apa nang jeding suwi ra tak ube-ube kan yo malah lucu. Wes ube ae rasa pamit duwe tawar mbok ube. Ora iso terus wiki ngenteni isine sing duwe. Iku goblok yo nemen-nemen. Nah kecuali duit 10.000 duit andalan ora oleh. Duit hidup dan mati. Awakin duit hidup dan ora oleh bojot tanpa pamit. Bungsu sing sepele-sepele. Namu atau itu yajri visa idil ukut. Berjalan di semua napa? Akad. Misalnya kene Pak B. Ayo saiki sing waroki sing zuhud tak tantang nak iso nglakoni. Misalnya kula kan bolak-balik Bali lewat Jombor badhe teng Semarang. Bayarnya kadang estuk Magelang. Kemudian habis gak patas, bayarnya sira patas. Ke numpak kok Giwangan. Kula sering ngiri numpak ke Giwangan. Kok Giwangan pene Semarang. Kadang ditarik ku semeh tok secang. Terus kowe numpak kok Yogya secang ku gasap apa nyileh apa piye jajal aku takon. Diarani nyewa orang bayar ayo. Diarani nyileh kowe ra bayar wonge ngamuk ayo. Nunut. Kok kira-kira wonge yo ngamuk. Lah iku sanggepe ijarah mu'ato, napa ijarah? Dadi ana be mu'ato ijarah. Artine maksude anggere numpak yo ape ubal. Kowe yo wis siap-siap bayar. Wonge lah kondektor yo ngerti. Nah wong iki engko bayar. Jajal misalnya kowe min awalin amri kodo. Pak, di Semarang tapi ora bayar. Bisa bram. Wis dijawab, bisa apa? Kaya wong ora usah sok warok isok zuhud. Kulo sering ketemu warok, kulo mboten nate. Mboten sesuai akad syariah, imanem sepiro. Lah ke mertamu ning nggonku kok lugu aku ngekek lugu be salam tok. Terus dia mau wis mbeteh kok mau muni monggo. Iso wae aku ora rido. Sesuai muni, lah jenenge kiai mesti ridone. Lah masih ora kiai asal wong mukmin roh barang sepele yo rido, sing lomo ora kiai tok, asal wong waras yo lomo. Asal wong waras yo. Lah wong waras ku luwih akeh timbang ora waras. Mane wayat cerita jika fisaidil uqud. Semua ulama membolehkan akad mu'athar di semua akad. Mane ke marung itu kan enggak jual beli. Nah, cuma bolehnya ini karena boleh rukhsah. Semua syurahul fikhi mengatakan bolehnya itu boleh karena rukhsah, bukan karena izin syara. Ini penting kalau aturakan. Saya ulang lagi. Bolehnya itu karena rukhsah. Rukhsah itu kemurahan, bukan karena aturan syara. Maka ada resiko hukmin fahish, ada kerugian besar. Misalnya wong merantau ning Bali, ning Malioboro, ning Jakarta. Kadang-kadang pedagang sing nakal ya oknum, tapi alhamdulillah kata. Nggih. Nyongkone bakso, biasane bakso ning desa paling enak, wis wareg iku muntek 20.000. Bareng Malioboro dikentel 40.000. Nah iku resikone muato. Kadang kena kentelan. Paham ya? Mulane oleh iku perkara rusak. Lah mulane nek koyo ngono iku kowe kudu akat-akatan, Pak. Bakso sak mangkok pinten?
20, oke jadi ngono. Tapi misalnya neng tanggamu sing jelas gak mungkin ngentel kok terus mau amen tokak takok kan darani kecangkeman. Boyo wong mikir ngono kok ora ero ngono. Paham ya? Kulo nate tak sarang dolan teng kulo nate ngontrak teng Kauman. Jajan iku mulai, jadi sanggup 50.000 rumah santu ku bakso 70 walhasil jajan papan tak 70.000 moron kos-kosan gugus do arto. Piro 20.000 gara-gara bakso bayar iku. Lah murko dek PD kon sane 50.000 suwagi. Cumane jajan papan tak 70.000. Wah, repot. Jadi eling-eling nggih. Boleh nyamu atau itu rukhsah, bukan boleh karena itu aturan syara. Makanya resikonya ada hubnen fahis, kerugian yang buruk. Gini gitu, misalnya kalau Mustafa nggak sab sandari Ruhin, yang kau ini cek akrab, jubli cek wis gede, wah sem, kan salah juga. Kayak gue lebih bojomu, pas rukun kan kayak gue kumas kamu, ban jubli gue jubuk dua bojomu, pas rukun, kayak kamu, wah salah juga jadi. Kan ya lucu, gue bojo main pamit terus kan yo lucu. Paham itu hebatnya Sarah. Hebatnya Sarah itu ada aturan ya. Jual beli itu usahakan pakai sekhor. Tapi kalau sudah mu'atoh ya nggak apa-apa. Mana disebut la taqulu amwalakum bainakum bil batil. Terusannya di illa antakuna tijaratan antaro minkum. Kecuali jual beli yang saling ridho kayak neng warung ya gak usah akad rapopo. Asal terbukti saling ridho tadi. Misalnya gedang goreng mbok pangan kue. Bae mesti ridho wong jelas sampai mbok. Kayak nah, mustari dia mesti ridho, nak kue oleh ngedol bisa manil mesti umumnya 2.000. Nah mulai masalah kan baik, naripe fauqa samanil mesti biasanya 2.000 berhubung mau moncot dikentel 5.000. Utawa baik sing kecewa, misalnya ada rugen gak ada duit. Nyongkone ibu-ibu sing jaga warung, wong tuku kan kenceng, kita goreng 5. Es teh jebule meneh bu utang. Iku yo kasus. Mergo wong adol pentuk duwe, jebule tak akeh muni utang. Lah iku kasus kan. Nah utang kudu jawab di depan. Perkarane paham yo. Dadi iso bae ngrugekno mustari, iso ae mustari ngrugekno bae. Mulane mungkin nyontokno kaman istaro muajalan tapi dengan gaya halan iku haram. Jadi misalnya ke warung kok kira-kira utang itu gaya wong bayar kenceng. Waktu teh akhlaknya sing apik. Wong apik utang kok ningkrang. Pak ngombe. Mangan Pak, iwaif ayam. Wah, jebule terakhir. Wah. Nah utang sing sopan, ngapunten Pak kula lesu. Terus mangane tempe, banyu putih. Lah ngono kan gremenge rapati. Tadi lha mau seperti orang bergaya bertransaksi halan padahal nanti muat itu udah boleh. Mana nak utang sing sopan kan yo. Jadi sopan di depan doh. Tapi nak halan yo mlete lah. Wong mlete arang-arang kayak ora oleh. Kono nate ngandani tiyang apik-apik dibantah. Dadi wong ora usah mlete ngene. Jenengan nak mlete mulya, awak dhewe ra mlete ra mulya. Mulane kula kadang wong awam cek cerdas, kula bolak-balik kalah mbek wong awam. Kula nu ditonggo, temperamental. Nak tukaran mbek tiyang betul bendho. Niku nyata. Wong-wong resah, kula kan ngandani tak kandhani, mbek kula hormat. Anak tukaran rasa go bendho, ngono kok mari wong wedi. Ya jawabe jenengan kiai Gus wong alim rasa go bendho wong wedi. Awak wong awak nek go bendho wong ra wedi itu aduh. Tangan-tangan kok masuk akal. Coba orang wis awam supaya musuhnya takut apalagi kalau enggak. Cari alasan jenengan wong alim Gus rasa go bendho wong wis wedi. Lah kula wah bingung. Terus akhirnya tanya, yo tapi tidur aja bedho kayu-kayu to. Gedhe beda tajam, Mam. Saya iki wis rubah kayu, tapi sementing tak kandhani. Kadang-kadang wong awam yo masuk akal. Kulon mergo gara-gara di pengalaman enten, ada putra ki besar, ana santri iku ning pondok iku nak diloroi wong misalnya turu kok keinjekno ngamuk. Pokoknya bocahnya temperamental. Suatu saat dikandani Gus mau ngandani.
Kowe iku dadi santri ambek wong sing sopan, kok ide ngono kok murid-murid. Jape malah ya. Jenengan kesangger wong wis sopan, dadi kudu sopan kok liya. Aku ora rasane disopan. Dadi kadang-kadang wong awam yo pinter juga. Lane kula ora roken, tatoan cekar kambenan rokokan kalau gitu. Wis bagiane ngene iku rasa loro. Ngono ku ora pantes ora usah ngono. Kiai di kebahagiaan banyak. Wong awam bagian wis rokok ngarep omah. Gak kelambinan gini yo. Deloki wong liwat. Seweneng terus. Hanya jangan merusak kebahagiaan orang lain. Bapak kula niku anggere injing ngoten niku teng marung. Tapi mboten marung, sering mampal-mampal, mboten mesti marung, mboten mesti marung. Nak wong awam wis ngopi rokokan jegrang ning warung. Wis kondo santrine bapak jenenge Ustaz Ali santri bapak. Ali. Ngomong kok penak. Kiai isu-isu wiridan bariku nyemak santri-santri iku tangi turu wis ngopi rokokan kok penak dadi kaulane Allah. Kowe ora oleh gedeng kiai ibadah arep-arep suatu lha arep apa. Ya ben marung. Belita itu ning Jawa wis muga-muga entar mate pengiran. Jadi kalau nu dididik bapak, makanya kalau nu nak ono santri melete, bunda itu tak baru. Bagi abe alim ra alim, bagi abe sugih ora sugih, bagi bojo ayu ora gede. Terus bagiane be opo ngawam-awam nak ra iso marung ngopi gosipno sak desa. Bariku mulai udah. Ora usah komentar iki hidup ndak tertib, hidup ndak sehat. Kowe urip sehat itu mergo di tabungan, kurus ora di tabungan. Kowe kiai sing template akeh iku ora ono sing salam. Mbok yo barno ae. Sanggepe warahmati wasiat kullases. Allah rahmate iso ning sapa wae. Kiai keduman mulang, keduman ngopi. Sing rogen keduman lali masalah, macam-macam wong. Kadang nyaur ra iso penting lali. Mereka nak lali so seneng. So ben ra kena hisab wong apa? Lali. Lali ora kena hisab. Coba sing naga kowe tenanan. Lah kudu rambut sahur. Lali. Asal lali tenan gak kena hisab. Tapi carane lali ojo edan, lali asli maksudnya lali. Paham ya dadi kula suwun wis pokoke urip sing gampang nggih, ojo bulet-bulet nemen. Mergo sekali ke susah, orang ge gampang donya malah fakot asbaha sakhiton ala wa. Jadi wong esuk tangi turu kok susah mikir donya berarti sakhiton ala wa. Berarti ora seneng pangeran. Kowe seneng dadi wong ora seneng pangeran. Boleh saniki kula suwun, kowe nek turu seneng ngopi ya ngopi. Nah, seneng menghindari bojo, piye maslahate ngono lah. Timbang esuk-esuk tegang wis metu, yes. Karena menghindari konflik itu ibadah, ya. Menghindari konflik itu ibadah. Ya ono ulama sing itu jenenge dari tanggung jawab. Mas yo ning kono tetep wae klotokan. Kadang-kadang ki fakte yo keliru. Tapi nak ngire sangka bojo wae bojo kan ngene tanggung jawab, Gus. Ngindari tanggung jawab nek adene di dhuwit ono sing dikekno ning tengok-tengok ning kono lah tetep gak nyelesekno. Kan tetep ora di dhuwit ngono. Nah, artinya potensinya kan mau konflik kan. Nah, ngindari konflik iku ibadah. Lan kula seneng nek ana papa esuk ngopi seneng. Kula sering tak takoki, "Lek, nek esuk kok ngopi lho, Lek? Gak dikene bojo." Dikene Gus, tapi oleh nyukur doer. Kula sedang bedo ngawak-awak. Nah, ning warung gak, Gus. Pembeli adalah raja. Sopan. Aku pola akal ambek wong awam. Mulane termasuk wong cerdas, tapi wong awam ora tau menang. Kok dhewe jujur. Dhewe jujur. Jenengan wong alim, rasa go bedhos dihormati lah kula. Tapi aja tiru iku gak bener. Aja tiru aja gak bener, tapi ya solusi. Supaya wibawa ya. Tapi nak beda tajam kan kriminal, kena hukum pidana. Wal makna utamane ngene, man desapane wong hazina iku susah sapa man. Ala umuri dunya ngatasi pira-pira urusan dunya. Wong kok susah mikir dunya berarti fakot khodiba. Monggo teman-teman duka. Ora karo ngamuk sapa wong ala wae ing atas. Wong kok mikir dunya terus susah urusan dunya padha karo dekne muring-muring
Kulo rarido be Allah. Ya ana ukuran sak temne man kulam yardo berarti rarido sapa man bikodo ilahi kelawan kodoe Allah. Walam yasir lan berarti ora sabar sapa man ala balai ing atase ujiane Allah. Mulane kulo suwun nah, kalau kita ndak bisa ngelawan dengan papa yang ngelawan dengan ngopi, ngelawan dengan ketemu kanca sing mbok senengi. Butuhe ku happy, ya. Butuhe napa? Happy lupa masalah, ya lupa napa? Masalah. Engko sak ngandel kulo niku ulama, mun ajaran ngandel kulo. Sementara lah pokoknya ngandel sik saiki. Mane kulo seneng guyon niku yo tak ilmu. Jadi kalau lagi ngerti lah nak kakean guyon mari hati mati, hati wis mati, ojo dimati. Iku sebabnya ra aku sedurunge wis mati. Lah saiki malah tau urip-urip semangat meneh mergo rahmat Allah jembar. Malah aku dituduh jare sing mateni ngawur itu. Saya namu dhewe. Oh, dikai solusi malah ra paham. Liana ukrono satu neman ulam jardo iku rarido sapa man bikodo ilah lan kodoe Allah walam yasfiran berarti ora sabar sapa wong ala balaihi ing atase balae Allah walam yukmin lan berarti ora iman sapa man bikodarihi kelawan kodok kodare Allah kabeh wis kepesten Allah liana ulama krono sak temene sakabehane perkara waku akan tumiba apa mafid dunya ing dalam dunya kabeh sing terjadi ning dunya iku fahuwa mengko tema kabeh bikodo ilah iku kabeh kelan kodoe Allah wa kodarihi lan kodare Mane dawuh pengen apa ma asoba mi musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabraha inna dzalika 'ala Allahi yasir likai la ta'saw 'ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum kabeh sing terjadi ning donya ning awakmu kabeh ditulis Allah ning Lauh Mahfuz ben sing sugih sing alim sing saleh ya ora bangga mergo saleh alime ora krana ikhtiyare tapi ya wis ditulis ning Lauh Mahfud likai la tafrahu bima atak. Tapi sing marat sing ditakdir melarat uripe dikai wong, uripe bodho ilmu ngenteni diwarai ben ora putus asa alama fataku. Dan pokoknya tujuannya Allah dia napa sebuti inna dzalika fi kitab inna dzalika 'ala Allahi yasir. Likai la tasau alama fatakum wa la tafrahu bima atakum. Jadi sing ditakdir alim, lomo, sugih, gampang sedekah ora apik kabeh. Iku ya ora ujug, mergo dekne dhewe watak ngono hakikate namung kersane Allah. Sing ditakdir bodho, kriting, ra duwe dhuwit, macam-macam ya ora usah nyesal kabeh iku ya kersane Allah. Malah gaya Allah mburono wong alim kon mulang kuwe. Gaya Kang iso nyewa wong alim privat gaya. Iso bayar ya gaya, ora usah bayar gelem luwih gaya meneh. Malah luwih apa? Luwih gaya. Dadi coba kula ku gaya wong bodho. Mergo dikhidmati wong alim. Kabeh wong alim nak mulang jare ngitmai umate Kanjeng Nabi. Berarti ana khotim wa anta makhdum. Aku nglayani kowe sing dilayani. Tapi yo di status iyo anal alim wa anta. Ora usah diterusno. Soale ngono ah. Kena aku pengen GR Gus Ba iku statusé khotim. Kabeh ulama perasaane khotimul ilm napa? Dadi ana khotim wa anta makhdum. Tapi yo rodok dunia terbalik mau. Khotime alim makhdume. Lah iku sing perkara kasus e. Sok khotime alim makhdume sing dikhidmati. Iku ora oleh diterusno. Jadi pangeran ngoten nggih. Mulane kula suwun, ngilangi ujub iku gampang. Mun sampean ra usah anut wong sing berlebihan. Nata ati ku angel mboten. Angger kersa belajar ilmune Allah, insyaallah gampang. Yaiku ilaman atawa biqalbin salim. Carane ati selamat nggih gampang wae. Misale kula alim, misale tenan kula alim. Kula roh nek iku wis kersane Allah zaman ning Lauh Mahfuz. Ape bangga-bangga piye wong mok trimo dikai, diberi, dijadikan, dikasih. Artinya kita di depan Allah itu hanya dikasih, diberi pasen. Kowe ditakdir bodoh, iku wis kersane Allah. Semuanya baik. Cek sing bodoh, cek sing alim kudu kabeh rito. Malah dawuh pangeran likai la tasau alama fatakum sing bodoh sing dikai wong macam-macam ora putus asa ning nasibe sing mulya wala tafrahu bima atakum ora bungah sing over nganti dadekno som. Tujuane Allah damel napa kodok. Lan rata-rata tiang-tiang alim sing alim alama diuripe kaya wong awam ora nuntut umate hormat. Lan kula asline seneng salaman Kang, cuma nek sampean salaman kowe kula rata-rata nyucup kan terus dadi repot Kang. Mulane zaman Abdul bin Mas'ud itu nek ana santri nyucup to derekne ora seneng. Masyhur dhewe. Zillatan litabe wa fitnatan lil abdu. Kowe kadung ino nyucup aku nek ora iso nata ati dadi ujug. Ujug ku som. Hanya kula niku ya kadang salaman kadang ora.
Dari 1.000 orang paling sing tepaan kasil salaman loro lah, aja akeh-akeh niku. Tapi kula tetep darani salaman itu sunat. Ya salaman itu sunat. Tapi kira usah berlebihan karena tadi bisa saja ini dilatan ditabe wa fitnatan ditmatbu. Kowe kadung ino dilo, kadung ino derek. Nah aku jebule aku kena ujub mergo GR didek. Makanya Abdul bin Mas'ud itu notati nek ana santri daerah dekne ruhu ke mirio. Kalau sering nak tangi omah nggih ngebis pemandangan di Jiwono nggih piyambakan nggih sering teng Pati nggih biasa piyambakan. Kalau nggih sering di daerah santri. Kadang nak mulang teng sarang nggih supir penderek. Ya kadang-kadang ya mulya, kadang ngebis ya biasa mah. Tujuannya tadi kalau nggak mau sama sekali berarti Anda menentang sunnatullah. Nak wong alim mulya dunya mulya akhirat. Saya ulang lagi. Kalau semua orang alim itu zuhud. Misalnya aku terserah di duit, lunga ngebis, gak pernah punya mobil, gak pernah punya uang. Nanti tentang sunnatullah, nak wong alim mulya dunya akhir. Tapi nak kue terlalu mulya ning dunya nanti menjadi bahaya, bisa ujub. Iku menuso hati molak malik. Mane Abdul bin Mas'ud ngendikan zillatan ditabe wa fitnatan lil matbu. Sing anut kadung ino mergo samina wa ato. Nah sing dinut nak potensi dadi ujub. Harus saja gini contoh ujub. Misalnya saya mau turu. Mergo aku biasa dibaturi Ruhin terus ngomong ngene. Kan kok dalu baturi aku. Nggih Gus, muni nggih tenan Ruhin muni nggih. Ternyata ibu bojone lara utawa anake lara. Bojo itu penting sekali. Utawa Ruhin lagi kepengen kumpul bojone, misale. Dan itu penting. Misalnya satu-satu hiburannya sih iku. Ternyata bengi ku Ruhin nyulayani janji ya dengan sekian kepentingan tadi ora roh. Terus aku nak nganggo ulama Fir'aun, ngamuk, ambek kiai ra hormati. Dikongkon semuanya nyulayani janji. Itu berarti saya sudah ujub nganggep kepentingan saya di atas kepentingannya bojo dan anak Ruhin. Padahal saya juga mengajarkan nak wong nomor 1 ngurusi keluar. Harusnya saya tenang aja. Misalnya Ruhin esuk Gus ngapunten nih. Bolak balik Ruhin bodoh niku lho, mangkem ora tau bolak balik. Biasanya mau menis punten Gus. Kalau batin sakit batu jenengan, kalau ya ratong, berapa nih? Aku orang ngerasa dilanggar ya biasa saja. Karena saya tahu, kalau saya nganggap saya penting, berarti aku nentang hukumnya Allah. Di mana cara hukumnya Allah? Aku dibaturi orang penting. Ruhin ngurusi keluarga nih, penting. Ya sudah selesai nggak ada pak. Bapak itu banyak. Tapi kena arah gelem mulya blas nanti nentang sunnatullah, wong alim itu mulya dunya. Masyhur. Makanya ulama-ulama dulu tuh ngelola sampai seperti itu. Ngelola kehormatan tuh sampai seperti itu. Kalau biasa, betul mobil, betul penderek ya sering. Sanggup 1 juta ya sering, sanggup 20.000 ya sering. Ya pokoknya tahu kabeh tak lakukan. Ini mau pokoknya latih ya, sampai umat Nabi ini jadi dillah karena kita sebagai orang alim. Ya wadah kiai sing gua yang rokok emang gowo. Rokok santri melayu. Nyuwun nasi tok bariku disumpah ya Allah. Yo ana sing gaya. Iku yo halal gitu. Tapi ora pati thayyiban. Apa rokok dhewe susah opo sih. Nah itu makanya kula niku nggih purun salaman gitu. Ya semua syura kersa salaman niku Wes Al-Qarni. Wes Al-Qarni itu gak kersa salam. Tapi bukan karena mengharamkan tadi. Beliau melawan hatinya sendiri takut nopo. Ibnu Abdul Qadir Jilani kalau ngajar di kursi yang tinggi karena beliau ingin orang alim itu tinggi. Orang alim harus terhormat. Tapi banyak juga ulama kalau ngajar kayak saya gini. Banyak Sufyan Ats-Tsauri kalau ngajar setara. Guling-gilingan kalau kita dengan umatnya Nabi itu ala haddin sawa, kita sama setara. Itu ulama dulu itu membicarakan itu afatul ilm. Apa afatul ilm termasuk afatnya ilmu itu seorang alim kadang takabur sampai barang nggak penting karena dia berkeinginan dianggap sangat sampai muridnya dia mau berkoran nuruti padahal muridnya di urusan yang lebih penting. Misalnya mau Ruhin bujine loro di nunggoni gara-gara wedi wis terkenal aku nak ra dituruti ngamuk akhirnya Ruhin maksa baturi kula dengan segala resiko bujune terlantar padahal sedurunge terlantar kata bapak arah to. Nah itu butuh seni ngelola kehormatan itu butuh. Pokoknya kuncinya aja sampai dilatan ditabe wa fitnatan dilma. Jadi inane sing derek jadi rawan ujube sing di dia derek. Al-Fatihah. Nasratul mustaqim wa qadina
Alhamdulillahil adzim muntaizam wa mablaghu ridha sinatullah. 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 Alhamdulillahil adzim muntaizam wa mablaghu ridha sinatullah.